Kita buka bersama hari ke piro iki? Hari ke 27. 29 ya wis. Loh, sesuk berarti tarawih terakhir ya. Berarti so, buka 28 tombol. Besok tarawih terakhir. Sama ambeng. Kuwi lho iso sendok dhewe-dhewe padha ae sendokmu kok. Ya padha ae to. Menu terakhir karo menu pertama bukaan tetep ae terancam ya. Favorit terancam gaenane. Wes sing. Duh. Wes porong. Tombak arep ae sore to, Tom. Aku kepapak ya. Kilo. Bukan. Masih bersama. Malaman. Malaman. Menak ini kilo. langsung apa jenenge gak ngadai langsung wis ana adai wong gak pengkerengan ngadaian. Mbok iki gak ngeer iki, Mbok. Ya tinggal ya, Mbok. Cilik ndi ya, Mbok. Tunggulmu kene, tak kene yo tinggulmu. Buka bersama. Apa? Batu liquid. Coba. Eh, leh. Oke. Okay.